Bahaya le ndara niki. Kok sing muji wani. Iya, aku ya mudeng, Pak. Ya. Ajak ya kali kabar bunyi. Iki cetha. Piye Pak nek hitungane teko mengke Pak. Kowe ora tambahi ngene. Tak tambahi beban. Iya, nggih kan gratis. Ampun rawuh. Cawis ke unjukan. Oh iya, iya. Ditawani sewenane apa? Unjukan iki werna-werna. Ana wedang jahe, wedang susu, ya soklat. Coklat. Tawanono prigage, tawanono gage. Nyuwun pangapunten badhe ngunjuk menapa? Ngersakaken susu coklat. Wis sakanane bae. Oh, Kopi. Lah. Kopi yo ora yo kopi. Oh, kopi. Dadak sekedap nggih. Dadak godhog wedang kan. Tak godhoke kok ya. Ora mong wet mau-mau to, Mbok. Sik tak godhog wedang dilut. Nggih sekedhaken rumiyin. Ayo, aja nguci wani. Oh, berarti iki kabeh dong. Daharan, dahar. Daharan jero. Iya. Ayo. Pak iki sapa, Pak? Anak kula Suminten. Iki sing jeneng Suminten. Nggih, sing saka Galek, Nduk, saka Iki sapa, Galek. Patih. Pak Patih kok Galek. Wilujeng rawuh. Ya. Iki Suminten. Iki anak kula sing ageng daup kalih Den Mas Broto. Nggih, kula. Batur kula. Aku bojo kula. Anak marok yo ayune kaya ngono. Nggih. Pak, Iki mengko mesti Kanjeng Adipati rawuh. Mbok menawa ora suwe. ngegeke kan ngejokke, Pak. Iya, kono. Siap-siap. Ayo, aku pipis salin siapa piye, Bu? Salin. Sekecaken rumiyin nggih, Den nggih. Ya, Kula tak ten ringkeng riyen. Ayo nduk adus-adus sik. Ayo, Bu. Saya Pak Ne. Ditandani sing ayu. Iya. Pak. Engko nek Mas Broto rene kon ngenteni aku tak dandan sik. Iya, ayo. Aja entuk mantul sik to, Pak, engko. Ora. Dandane sing ayu ya, Mbak. Iya, ayo nggih. Wah, Ya. nuwun sewu. Menika kok mboten paring cecala langkung rumiyin. Pengendali wara menika lajeng kedahipun tedhak wonten seman to. Ya, iki mau abdimu kabeh. Iya. Iya, omahmu yo apik kaya ngene. Ing atase omah warok lho. Menika nggih nembe kula dandani. Oh. Mergi lah badhe mantu to. Sampun ngantos nggih sini-sini. Iya. Mantu menika besan kalian Kanjeng Adipati. Iya. Menika kula gantos sedaya. Oh, urung suwe le ganti. Nah nembe kala wingi Oh, iya. kula gantos. Menika tembok kula broken lajeng kula gantos pendopo. Nganti omah sing lawas tok brukke. Oh, sampun. Terus tok bangun iki. Kangge mahargya rawuhipun Kanjeng Adipati. Yoga-yoga sampun kula cepaken sedaya. Wah, cak ya. Menika karawitan menika mangke ngantos Kanjeng Adipati rawuh mboten badhe mandheg kanggenipun ngrawit. Oh. Iya. Ya prayoga. Prayogi. Kakang Sodarmo ya. Ning kok sampun kalih taun mboten nabuh gamelan. Oh, pancen padha wae kahanane. Ing Trenggalek kene pancen nembe ana pagebluk. Ing muga-muga wiwit iki pagebluk sirna, ya ta? Nggih, amin nggih. Ning ngene Kakang Sodarmo. Nggih, kados pundi? Sak temene tekaku kene ana ing siman kene kuwi ora saka karepku dhewe. Nggih. Ning aku diutus dening Kanjeng Adipati Sudibya Ngalim. Nggih. Sing ngose ngene Kakang Sodarmo. Aduh, ngendi lek arep. Monggo badhe pun majengaken kula nggih sampun siaga sedaya. Rada nyedak mrene. Oh, nggih. Waduh, nuwun sewu lho. Ya. Janipun kados pundi? Menika janipun tak gangsal ngantos 7 dinten malih. Menawa badhe pun ajengken benjing Engko dhisik
aku tak kandha. Nggih. Ngene Kakang Sedadarma. Wektu dina iki, Den Mase Brata ya putra dalem Kanjeng Adipati kuwi ra kendran saka dalem kadipaten. Oh, iya. Menika menawi Den Mas Brata menika minglar saking kadipaten. Menika mesti ngupadi. Nggih, menapa ingkang badhe kangge dados manten menika lak mboten gampil. Ya mbok menawa ngono. Nggih. Ning kendrane Raden Mas Brata kuwi ana gayute karo anggone bakal bebesanan antarane Kanjeng Adipati karo Kakang Sodarmo. Nggih mestinipun to Kanjeng Patih. Ki Patih. Menawi Den Mas Brata menika mesti mboten badhe menapa selaking batin mesti kangen kali suminten anak kula. Ya. Ya. Mila jengkar saking kadipaten mlimprah. Ya. Ning ngene. Merga ya Den Mas Brata ki ora kondur ana ing kadipaten. Sajake pancen Den Mas Brata kuwi bakal duwa kersane ingkang rama. Mula ngene Kakang. Kanjeng Adipati paring dawuh marang aku supaya menehi kabar marang Kakang Sodarmo. Menawa anggone bakal bebesanan antarane Kakang Sodarmo karo Kanjeng Adipati kuwi anu ning iki aku mung anu lho Kakang ya, aku mung saderma matur. Anggone bebesanan antarane Kakang Sodarmo karo Kanjeng Adipati kuwi dijugarke, diwurungke. Aja nesu lho Kakang, aja nesu ya. Iki aku ming saderma diutus Kanjeng Adipati. Sing sabar ya. Sabar Kakang. Aku mung saderma diutus. Dadi Kakang Sodarmo tak aturi sabar. Aja nesu. Ya. Ya anu wae, ya wis sing tak aturke iki mau aku tak nuwun pamit ya Kakang ya. Wedangku. Pak nih. Tamune makin ndi to, Pak? Sing sareng eneng apa, Pak? Pak nih. Aja kaya ngendika lho, eneng apa? Panjenengan deg-degan ki lho. Piye, Pak? Kok wedi to, Mbok De? Pista Darma Wis tak cepake kabeh, Pak. Santai mawon. Santai. pancene wong Armantu ki sok-sok ana werna-werna ngono lho. Pak panjenengane aja kaya ngono kuwi. Eneng apa? Aku lak bojomu to, Pak nih. Ya gek jenengan ki ya ngomong ngono lho. Aja kaya ngono ki aja meneng-meneng ngono kuwi to ya. Eneng apa lho, Pak nih? Awakku melu mengkiri. Kowe iki lho yo, Pak. Le rapi dijakne to, Pak? Pak Pak. Sing rapi dijakne to, Pak aku. Aku wis sakon adang wong 18 barang kok ya. Pak, kok malah menang wae iki piye lho? Sapine 18 ke wis mbok bleh. Ya wis to, Pak, wong karek sesuk kok ya wedhuse ya wis 10 wis. bumbu wis tak
blender kabeh lho, Pak. Saren ya wis tanget. Dideh barang. Lah kok ya ngono Sapa oleh arepe dikeki saren? tamu warna-warna ka anu to darane. Kowe iki ya kaya ngono renek saran sing. Pak, eneng apa to, Pak? Kodo dhewe. Mending. Lho, iso meneng ora? Pak. Akrokane. Pak, yo ora sanesu nek rapine iki ngarep dicok niki yo ora apa-apa to Pak, ora sanesu ngono kuwi. Ngene, Pak sing saran. Lenggah, Ayo sing kene lho Pak, lenggase. Kowe lungguh. Lungguh, Mbok. Ingkang saren, sing sabar ngoten lho. Wah, ya cek raimu. Lho, mundur. Kandhane alas Mbok iki saja iki. Kose tale. Iki jane ngapa to Bapak kok koyo ngene iki? lungguh sik, Mbok menawa liwat dalan sing wingit terus lebon apa-apa ngono lho. Rumah kita ya. Pak Kon nih, wingit barang. eneng apa to, Pak? Mbok yo nek kira-kira eneng masalah ki dirembuk. Saiki ngene wae. Kepiye? Aja kaya ngono to, Pak. Ora Bapak ki ngopo to jane iki? Kabeh sing wis arep mbok tanggap kuwi Iya. Wis lah piye? Dilunasi. dilunasi bathukmu kuwi. Lah piye to, Pak? Anu, apa diganti? Kurang apik diganti sing luwih bawera. Heeh, bawera. Piye? Napa? Piye? Apa anu sing nari kudu prawan kabeh ngono apa aja tekan ngono iki sak panyuwuran kene. Ora apa. Mas yo lalah. Ini iki jane aku wis Aja kaya ngono, Pak. Sing sarene ngono. Wong arep mantu kok terus nesunan ngono kuwi lho. Apa anu ya apa bensine kurang piye? Lambemu. Lah. Aduh. Aku takut. Jane enten apa lho? Pak nih, Iki ketoke tenanan kok. Iki monggo-monggo arep pangandikan. aja gawe bingung atiku to, Pak. Pak. Nek arep mantu ki aja emosinan ngono kuwi, lenggase. Kene. Oh ya pirang-pirang dino Ora saking san- kekeselen. Kok ora jenak. Piye to? Apa nek Pak to parah Kene. Aja Pirang-pirang nesunan dino ngono sampean kuwi. ki Ayo lenggase kekeselen to lho, Pak, Pak. sareh. Asline sampean ki kekeselen. Ya ampun, piye to, Pak? Eneng ngopo? Lho, rahimku langsung lemah kok Lambemu. Rahim. Pripun? Enten apa? Nggih. Kowe do iso meneng ora? Ya menang sik. Lah nek meneng kabeh sing arep omongan sapa? Aku nek disawang ngono ki deg-deg sir ya Allah. Jajar meteng neh, Mbok. Piye to, Pak? Ora simbok ki lho. Wong bapak ki lagi duka kaya malah Ya malah ngene iki nek pakmu ki anggere lagi nesu terus tak sawang kok ngisor ngene iki pakmu langsung mesem lho, Nduk. Pak. Ki lho wirane ki aja ngono kuwi to. Ini yo piye? Piye, Pak? Piye to, Pak? Sikile ki yo ngono kuwi to, Pak. Ya wis benyat pakmu ki lagane ya kaya ngene iki. Kowe kabeh do ngrungokno ya. Iya. Wong kuwi pancen duwe panjangka. Ya. Kok ketoke wigati men to, Pak? Ngene. Karepe mono urip kuwi aja nganti nandang susah. Ya, bener. Pengen seneng. Aja nganti rekoso. Yo iya to, Pak. Lah kena aku ya arep dirabekne karo putra Adipati ya kena seneng. Sampeyan kan bakal nggo uripe minten to, Pak. Junjung derajate wong. Lah ngono kuwi. Jen. Iya to, Pak. Kowe arep dadi mantune Kanjeng Adipati. Kuwi pancen wis kaya ngono. Iya. dawuh ngendikane Kanjeng Adipati pancen kaya ngono. Lah iya, Pak. Aku seneng lho, Pak. Ning sing jenenge jodoh, ya toh? Sing jenenge ati loro dadi siji kuwi kadang kala. Wong kuwi duwe panjangka ning kabeh kuwi sing kuwasa sing nentok. Lah ya genah wis ditentokne antarane Iya. Minten karo Mas Broto didhauke. Nah, Pak ya ngono to, Pak? ngene ten. Kowe tresno tenan karo Ken Mas Broto. Yo tenan to, Pak. Yo ora tresno wong yo karo tresno to, Pak. Wong genane ya wis wah ki mau ki senenge ngatek direwangi ngipi-ngipi lho winginane Aku ki kuwi. kegawa ngimpi Mas Broto ki mara ning omah terus ngomong seneng karo aku.
nek umpama kowe arep diwenehi duit ditukokke omah kowe seneng Seneng. Meto ya. Jelas seneng. seneng ya Ya iso. Ngono kuwi ndadak tekon. ning mbok menawa kuwi mung tekaning pengangenan Lho kok Piye to, Pak? Kok aku ki ora wong kuwi iso karepe njangka ning sing murba lan masesa kuwi Gusti kang akarya jagat sing nentoke Gusti. sing netokke Gusti Allah. Ya ne iya, piye to, Pak? kowe kabeh nduk seksenana ya minten Seksane ragine minten karo Mas Broto, Pak? ya iki ngene apa tak kondo karo kowe Piye to, Pak? Iya, Pak, nek ngomong ya ndak ngomong. Jani kene ngopo? Ini marake deg-degan. kowe arep dadi mantune Kanjeng Adipati Iya, Pak, Iya, nek rasa iki wis dirembuk ketok. meneh wong ya wis ning genah lho. kabeh kuwi panjangka nduk Iya. wong tuamu ya wis ngupiya kaya ngopo supaya anake kuwi urip mulya Iya, Pak, aku ki banget deh percaya karo Bapak. Ya wis Ngopeni matur nuwun anak ya, ben Nduk, ya, dhisik. ya. Apane saiki anak arep dirabekne karo putra Adipati kuwi ra ya tandane Bapak ki ra ya tresna karo anake to, Pak? ning iki mau ki patih Wis, Pak. ki rawuh ana warta Kan ngejekne nikahe, Pak. yen kowe arep dadi manten karo Den Mas Broto kuwi diwurungake tenan Piye, Pak? Lakon kaya ngene. Kabar kok malah marake ning ati lara. Iki bener apa ora to, Pak? Eleng ten, alah ten. Apa nyuwun kebakan Apa ora masa anakmu dengan koyo ngono kae lho, terus kepiye anakmu gawe, Pak? Piye anakmu gawe tonggon? Piye? Tangi ya, ten. Piye? Ya itu kayak tangi alah. Hei, iki lho, aku iki kok ten. Tangi ten. Anakku. Anakku. Tangi. tangi nduk tangi ya, nduk Lagi kayak gini. Sabar ya, Nduk. dipupus ya, Nduk. Nangis, Ten. Wes. Sabar ya, Menungso Ten. bisane mung jangka. Leres ketikane pakmu mau. Pak. Siapa? Piye nggih? Terus aku apa to, Pak? Ora dosa. Ora luput. Ora dosa. Apa tuh meh aku ki mung anake wong desa? Sing sabar. Iki bantu rapeng uripmu minten. Sing Gusti. Kowe bisa kuat nduk wong ayu. Alah Lakonku kepiye? sabar to, Ten. Aja kaya mengkono. Aja kaya ngono diterimake ya, Nduk. Ora iso, Pak. Aku isen, Pak. Aku isen karo Kijang. Aku ora maido minten sepira wirange atimu. Isi ning atimu nanging. Gusti. Sing sabar ya, nggih. Mbok mau di Mas Broto kudu jodohmu sesuk entuk ijol. Wis. Wis dong. Terasa didadekke. Aja klebokke ning ati ya, Ten. nduk Sing Sareh, sabar. sareh wong ayu. Sing sabar. ten Sing sareh, Nok. Terus gunane ngopo aku rek ning kene to, Pak? Piye, Nduk? Piye? Aku mau arep seneng sepisan wae kaya urung ora sida. Aja mutung. Aku ki salahku apa, Pak? Salahku apa? Salahku apa kaya lapine yang aku dibatalke? Sing sabar ya, Nduk. Sing sabar. Lakon kok malah kaya ngene ya iku. kabeh kuwi kurbaning kanan yo Lah yo seneng ngono kuwi lho, Nduk. Yo guyu ngono kuwi. Aja Seneng aku arep rapi karo Mas Bro. Tahu, Pak? Aku seneng. Ora seneng iki mbok ketoke kok piye ta suwene. Hei, Ten. Hei. Sampeyan iki
iki. Mas Broto ngegang to. Suminten, elek. Sabar ya, Nduk. Ya guyu dhewe iki. Angger anakku dhewe kaya ngene. Pak Nek, iki piye anakmu iki, Pak? Takon kok kaya ngene. Mbok iki simbol. Ya, Mbak, aku Mas Broto, ya rapi, Mas. Pinten elek nyebut nang ayu nyebut. Suminten, sing elek. Aja kaya ngono kuwi to. Iki Mas Broto. Nen. Tukang syuting lu kok. Sabar, Nduk. Mas Broto, Pak. Nduk, aku sopo? Elek yo ngger. Iki simbok iki bapakku eling anakku yo mung kowe. Rapi, Pak. Rapi, Pak. Ayo, kelek Mas Broto. Ayo ta. Rapi. Piye? Kayak Mas Broto rene lho, Pak. Golek ini anak kecil rapi. Iya, Mas Broto anteni. Tututono anakmu kae, Pak. Tututono anakmu kae kepiye to, Pak? Iya, anakmu kae, Pak. Piye, Pak nih? Kowe tunggu omah. Karo ngomong kabeh. Borong anakmu wedok ya, Pak. Tututono. Mintaan bapakmu nusana. Anu, apa? Nang pinggir kali iki bae ya nek rosokan kursi bareng ya. Kowe dudu rosokan kursi ya, Mar. Lah iki tong kendang kae lho. Kendang. Mar, au ngapa? Hawane iki lho, Mar. Hawane piye? Sejuk dasare ning pinggir kali. Pinggir kali Mumpung cempluk lagi adus. tak tokne wae kok cempluk kok gen gebyur gen medhok. Kok medhok iki medhok apane lho kok? Lama adus ning kali tak ngono lagi kosokan wah bolote payo. Lah wong yo bocah iki cah wedok kesete ra rem kok. Mangsaku mantek Ning ayu ya. sapa? Cempluk ngomongane dhewe. Iya. Ngene Mar, Nyapa? awake dhewe kan lagi nunggu cempluk adus. Ah, Umpamane tetembangan kok ketoke matok ya Mar ya. gak apa-apa. Diseragenke. Sragene tayuke. Heeh, terus kowe pecicilan ngono kae to? Aku njoget ngono. Heeh. Aku arep ono krungu lengger ngene-ngene. Lah Ora ngono kuwi, langgar kok menteng kelek. Yo, ketoke penake lagune apa, Mar? Aku kan ora duwe gelang. Lah ya pandemi mbok gathekno kabeh to? Nggih, Pak Robert kula pandemi pun dodolan, Mbak. Mbak le. Kuwi iki jenenge resikan. Ya gen gelang Kalung. cocok e. Dadi aku sing nembang, kowe sing Ingsun sik beksa. ya. Wah, cocok. Cocok. Joget ta ya. Yo, Ya. Wah, sindene ayu-ayu.
Sandekku ki lho. Oh, enak apa enak? Sorry suwe ra nyokek kok le. Ayo Mar, lanjut. Kalang-kalang cemplok ya, terus dek suwene ra erap. Wah, jangan-jangan sing dikasoki iki apane lho? Sawah ya. Wong yo gur kaya ngono. Yo Minah, Marse. Wis rampung sae jebul. Rampung kok. Jebul kaya ngono ya. Iya toh, kowe mau lak wis tak wanti-wanti yen aku adus kuwi jogonan. Aja nganti aku ki paribasane diinceng wong lanang-lanang. Lah yo eman-eman aku to yo. Alah. Eman-eman awakmu diinceng wong lanang ngono. Agur kulit kok. Lah, agur kulit piye to? Sep lho. Menggah-menggah aku. Memangsaku jogetan dhewe, tetembangan dhewe raja-ajak. Awak wis sakmono gedene mosok ya kon ngedusi to, Plok? Dah kaya ngapa wujute terusan? Jembrung. Jembrung to kowe mau lak ya ngerti aku adus ki mung ngamping-ngamping watu cilik tak kon jaga tak kon jereng-jarek aku tutupono ora nek wong lah aku mau ngadeg lingak-linguk kok perasaanku ki ora kepenak lah kok ora kepenak ki sebabe ya ditambahke apa piye kok ditambahke to lho jare ora kepenak aku kepenak kok nyawa ki wonten ngerti rasaku ki aku ora dhewean ngono lho ya alah iki mung rasaku ta sama-sama ya Mas monggo ya Mas ya tenan to lho lak yo tenan berarti sembok sapa mau sapa wi jebul ana papan kene kowe Mbak Yu cempluk. Adik wis kenal to? Kenal Tak goleki. Tutuk kono, tutuk kene, tung-tung gentak drong. Jebul kowe nang kono. Tutuk kono, tutuk kene, tutuk iki. Kok sik to Gendho? Kowe iki wong lanang lho kok drajikan nang kene. Kowe lak ya ngerti to kali iki pakulinane dienggo adus para putri-putri, para kenya sing suci kaya aku ki aduse nang kene. Lho kok kowe nang kene ngopo? Kowe ora ngerti to, kali kuwi kejaba mung gawe wong wedok kuwi ya kanggo wong lanang. Ora. Lah wong lanang tugase ning kene kuwi ndeleng wong wedok sing adus. Masalah jenenge ae kali. Kali kuwi nggone wong lanang. Jenenge kali iki bener. Mau ki adus ki ngadeg ki. Ora mbok tutupi. Ya Allah, Plok. Kowe mau roh apa wae? Kowe mau roh apa wae? Ya, begitulah. Kowe mau apa wae? Kowe mau apa wae? Wujute piye? Ya ngapa ta? Kowe mau apa wae? Apa ora bangga kowe adus terus dideleng karo penggantenge wong sak kecamatan? Alah. Ora Aku isen getok aja mbaleni ngono-ngono neh.
Ora bisu. Ora bisa. Ora bisa. Masalahnya apa kowe ora ngerti? Sapa to sejatine Gento karo sapa to jenengmu? Kowe yen pengen ngerti karo aku ya aku iki putrane Pak Robert. Alah. Rencana. Wong daerah kene iki wis kondang kabeh, wis ngerti kabeh sapa to Gento karo Juweh. Aku ki adalah seorang geng. Aku geng iki nggek. Jadi awake dhewe geng. piye to? Rusuh banget lho wonge. Kek ngomong ngicek aku tenan. Tahu ra iso bayangke aku promosi ya. Pemuda nakal bebas dan nakal Bayu. Mbok kowe ngalih kono aja rene. Lah aku ngalih terus sing dapat toprak sapa? Ya aku isen, kowe bar nginceng aku to to. Lah wong isen kok nyedak lho, cemplok iki lho. Ya kowe ngelingi jaman cilikanmu biyen. Apa? Adus wong loro karo aku. Hah? Nek ora tak kosoki gegermu, ora iso resik. Aku ngerti. Ya apa? Iki nang bokonge enek toh. Apa ya to, Blok? Mosok. Mana toe to? Apa tenan to yo? Iya lah. Bokongmu sisih kiwa enek toh. Lho, iya. Sebelah ndi? Kiwa. Kiwa ngapa? Lah madhep ki kok. Piye to wae Juweh? Ora lho. Pokoke kae. Jadi iki kuwi. Wah, Kowe jelas. jojo sembranan lho ya. Jelas. Aja nyaket-nyaket kono. Kene iki panggone para putri. Wis digaris, aja nyaket-nyaket. Pemuda nakal itu bebas. Bener awake dhewe pokoke elek api tetep mlitre. Etre. Aja cecak-cecak. Awakmu iso ora bisa. Wis. Kudu manut karo aku. Tak takoni karepmu janjane ngopo? Kok nginceng wong adus? Kok ora ndesen? Karepmu ngopo? Tujuanmu ki apa? Bayu cemplok. Kau kupandang begitu sayang, kulihat begitu memikat, ku titik kau semakin cantik. Hidupku tanpa dirimu hampa bagaikan sayur tanpa garam. Asam di gunung, garam di laut, di perioklah kita bertemu. Bagaimanakah kalau engkau menjadi istriku? Cemplok. Kamu tahu nggak? Ibarat garam di laut, asam di lambung. Kowe Asam lambung ki ya enek. Kok ya asam lambung. Iso ra iso kowe kudu manut. Aja gelem lho. Awake dhewe. Tak pek bojo, Tak kandhani ya. sepet sawun entah. Dimpet-empet saya ora betah. Gento Juweh rungokno. Nadyana aku ki putrine wong dusun, anake wong ora duwe nanging aku ki ya duwe gegayuhan, duwe bojo paling ora ki anggota dewan. Aja kaya ngono kowe. Ngopo? Aja kakean mung aku ngerti yen kowe sejatine tresno karo aku. Ora jane tangane nyapit to. Ya apa ta? Ambune wamis. Bar tambah ndulek pitik. Lah iya. Marana aku. Blok. Piye? Aja kaya ngono aku iki wong lanang trimo mbok gawe Wong lanang asor. lanang larang brambang timbangane lombok, larang wong lanang timbangane wong wedok. Alah sing ngomong Wong sapa? lanang itu ibaratnya linggis, wong wedok tomat. Maksudnya Kang, Tomat ora payu seminggu bosok, Nduk. Lah linggis. Tapi nek linggis ora kanggo setahun, ora kanggo 10 tahun, sok ileng klentek iso kileng. Alah ya nayang kuwi. Alah. Ya yen ora tayang kan. Nayang linggis iso nayang ya. Terus ngapa meneh kowe? mangsam Sri Guning Mustika Tuban. Nek ra penting rasah SMS-an. Woi, tak omongi. Woi, tak omongi. Nganjuk Wonogiri. Apa kuwi? Jurusan bis. Kowe iki anake kernet ta mayare lho. Arep hari wis ya. Sarip tambak yoso. Dadi wong urip aja gawe gelo kowe. Tapuk lambemu moncrat. Kowe iki jarine tresno kok terus njur kasar banget koyo Lah ngono. masalahe kowe dicara halus ora iso. Betul. Nek dicara halus, dicara secara kasar. Gento. Pitenono ya. Sesuk sore nek omahmu enek seleret ijo paraken mengalon. Apa kuwi to? Nyandet. Wong mikul pring. Kowe ku nek ra iso ngancam iku mbok ora usah. Aja gelem, tenang kok. Pokoke Jane lucu aku lho karo kono tapi aku belum tau ditanggap ya. Joko lho. Iso to. Blok. ngapa meneh Juweh? Kangku iki jane wis seneng karo kowe suwi. Kowe kok ora gelem nampa katresnane iki jane ngopo? Aku duwe gegayuhan ya weh Juweh. Aku kepengin duwe bojo sok mben ki paling ora kuwi putrane Adipati sing bagus, gedhe dhuwur, kulite mringin. Ai,
can stop loving you. You apa weh bahasa Inggris? Bahasa Inggris. I can stop loving you. I can stop loving you. Why do you love me? Why do you love me? Toilet bus welcome. Kok kayak pom bensin lah Mas ini? Wih jane ngapa lagi? Penting bahasa Inggris ditunjukkan kepada para pejabat ini awake iki dagelan cerdas. Aku yo iso. Apa? Ang Ora iki lho bahasa Inggris kok silit pitik bareng ya apa to jane? Wis Kowe ngene wae ya. lombot ora? Kowe becik sumingkira, aku tak bacotke nggonku adus arep ngosoki kulitku iki. Malah kebeneran tak ngosoki. Aku ki wis enek 3 tahun ora ngosoki wong wedok. Nah, wis to manuta karo Kang Gendho wis manuta. Manuta karo penggantenge wong sak kecamatan. Kowe sapa sing ora ngerti kondangku tung ngelor, Mateni bayi. tung kidul gento, Mateni bayi. tung etan gento. Mateni bayi. Ora kok kene sing gedhi to. Jare wanine karo cah cilik to. Aku aniku karo cah cilik. Aku ora kepengin duwe bojo kok watake kaya Durjana kaya ngono. Terus tak omongi. Jane Kang Gento kuwi priya kang kurang apa? Wong aku ben lulusan pondok Pondok pesantren. bersalin. Berangkat iki lulusan Hongkong, sak wulan ning kono ditahan. Tak kandhani ben ngerti itu lho. Ben ngerti ora? Iki wong ganteng-gantenge sak kecamatan. Wong lanang sing sugih bondo, sugih banduk kowe umpama njaluk Mas Pices Praja bakal dipinangkan apa meneh njaluk wong trimo iki bakal pinangkan wong dadi pinangkan wong cukup. Sik, iki omong apa kok kentari suara. Abadmu kok entek lho. Wong toprak kentekan abad ini ra kowe apa enek. Sik tebalenono. Omongane ora nyenah. Balenono alus sel, Kowe balenono. arep umuk kepiye? Kowe kok sampe nampik karo katusane Kang Gento iki sebabe apa? Kang Gento kuwi cah lanang sing bagus perkasa wit bijaksana. Upama kowe njaluk apa-apa ora bakal muciwani Mas Pices Praja bakal ditumplok marang piyambak awit kaya jenenge ndok Kang sugih bondo sugih bantu Mas Pices Praja kira. Wes keprese. Omongan ora cetha wae dadak ngomong. Tenang, Pluk. Sampean ki ayu. Sampean ki apa-apa pinter. Aja gelem Apa kowe njaluk digandrung cara ketoprak? Tintingane. Aku ki jan iki marai risih banget. So gandrung ora? Gandrung kecil lah. Wiwit, wangi gak melok to wiwit. Wiwit gak melok. Oh, gak ana. Jenenge wiwit gak ana. Wis gilo tenan. Kowe ku jane arep gandrung apa MC campur sari kuwi? Arep takok wiwit melok ora. Ora usah gandrung. Gandrung wong wedok ora iso. Gandrung ku sing tenanan. Aja gelem, Pluk. Blok, kene blok. Piye? Ana. Si keparat murang to. Gandrung kuwi arep padu. Gandrung malah keparat. Gandrung kok kaya ngono. Kaya wong lanang sejati. Minggir. Dudu seleraku, dudu selera. Seleraku sing. Ah, aja gelem. Kowe minggir. Ngapa? Sik to. Ngapa? Nyapa? Mendingan. Wah, iki tukar tambah karo bojoku tombok vario sitok wani iki aku iki. Alah kecewa we. Ngapa? Wis lebar. Oh, gak mungkin Oti liye. Nek aku cocok ngene iki lho. Wong wedok sing pawakane bergizi 4 sehat 5 sempurna bergizi langsung lep. Potongan lemu ngene iki aku seneng. Ya sebabe. Neng isor iso dadi kasur, neng dhuwur iso dadi guling, neng dhuwur iso dadi selimut. Wah, keloni setengah jam neng sikil iso kram ngono terus. Kowe ra ono enake kowe. Nek mangsa bojo aku piye, Mas? Kowe nek kalkon kowe gelem dadi bojoku. Sesuk takjak mlaku-mlaku ning pantai. Yes, pantai ngapa? Kowe tak tukono kathok cilik sing ngapret mburi ana gambare reok. Dadi nek mlaku ne. Ora bisa. Ya, Pluk ya. Ngaliyo, pokoke ngaliyo. Ora iso aku kudu njaluk jawaban. Cok gelem lho, Pluk. Kowe kudu manut karo aku. Kowe tak pek bojo. Gendong bola-bali tak kandhani. Pisan ora gelem, loro ora gelem, telu ya ora gelem. Apa kowe ora wedi karo bapakku? Alah bapakmu. Bapakku Jeneh kok trimo bapakmu nek perlu. Wong sak omah, wong sak desa, wong sak kampung. Malah ora salah. Iki arep gandrung ya kok. Mbokku kok. Kuwi kok mbok
gawa ki kepiye? Aku arep gandrung. Gandrung sik. Tak iringi iki penak lho. Nek gandrung kok piye? Gandrung piye? Oh, celok ki. Gandrung piye? Yuk, ki. Aku di amping-ampingi. Nyingkar, nyingkur. Gelem ya, Klo ya. Sik. Kowe ngiringi ketoprak wis pirang taun to jane? Iki ku pusaka. Nek wis kene itu lho to ndak tak neng ngono lho. Mas, nek wis iki tok awakmu langsung tuli to ndak tak neng ngono lho. Ngerti ora? Wiwitane nyingkar nyingkur. Gelem lho, Klo. Ora. Gelem lho, Klo. Anu ngapunten Pak Robert, belajar iki ngapunten. Ora ketoke kok ngenyek to ketoke. Ketoke kok nyepelekne. Mas, Mas, iki pare dudu janganan. iki nyambut gawe ra dolanan Mas. Roti. Klemben. Biyen lah iki saiki. Biyen. Tinggine munggah amben. Gematene ra kaya biyen. Tenonge di rumahne. Ngomongnya digenahke. Kok kaya ngono kowe? Kok kaya ngono kelakuanmu? Rumangsamu. Kaya iso-iso ngendang dhewe. Kok iso ngendang-ngendang dhewe? Sida apa ora? Sik, tenang sik. Ganggu sepelan kowe. Iki ape lucu diganggu. Lucu mbon tai. Rumangsane kok Aja kaya ngono kowe. kaya ngono Mas. Kaya iso-iso ngendang dhewe. Iso ngendang-ngendang dhewe. Paling kondang wis siarno TV. Kondangmu TV lokal siarne kowe. Siarno radio. Radio bosok. Aku ki lho. Lho. Siarno masjid. Siar matane. Ya, iki lho lagi lucu. Oh ya wis. Tose. Ora ngerti sepelan ta iki. Mane lho. Pokoke aja gelem ya, Klo ya. Aja gelem lho, Klo. Aja sumelang ya yu, tak baleni. Nyanyi campur sari bosok enak wong sepelan. Tak baleni. Aja mbajutne karo Ayo Kang, terusne Kang. Ora iso. So gelem. Ora iso. Sepisan manut kudu manut. Awit kowe kudu ngerti. Kang angka 1. Ya kuwi Maca Quran sak maknane nomor loro wong kang sono. Lah kan malah rukun Islam. Itu nomor 1. Gendong. Ndo sembrono celemang. Rumangsaku. Apa kowe ora ngerti bapakku? Bapakku untune dawa. iki di hadapan Bapak Bupati nek ngomong sing ati. Rumangsaku. Jere ngomongmu 5 perkara. Tapi masalah ya aja ngono iki toprak ora pengajian. Lah kok wis ngomong te Mas iki kuwi sombo ati. Betul di hadapan Bapak Bupati aku kan malu. Sumpah aku ora ngerti nek kok. Hei, elek budi sih saya loh, sangkler loh. Suruh gento sangkler. Coba kok. Lho iki gak diagendakan karo Joko tamu tetepan iki. Emak gentong ngali. Ngapa? Lah ngapa tuh? Jarekmu kok ambekan? Jareke genrangan. Ngali ya. Jaremu kok ambekan to? Jarimu yang pengen bolong to? Hah? Lho Pak bekan iki lho. Ora Jaremu kok ambekan ki ngapa? Jarekmu iki lho. aku dhewe yo ora ngerti-ngerti ya. Ambekan to? Ambekan. Oh, ya iki kurang ajar. Wis mati lan ambekane. Mati. Yo nek aman. Aman. Aman wis ditutup. Masa tuman bapake Solikin mbok gecek. Bener ambek. Sedak-sedak, Pluk. Udah demek Wis yo. Minggi lho. Ora manut. Kowe nek iki ben karo iki kowe karo aku. Aku. Hei. Nyapa? Hah. Apa? Duwe. Lho, iki duwe. Aku yang duwe. Kowe duwe. Ora. Duwe ora? Iki kok suwe-suwe sembrono. Gila. Wis tak kandhane bapakku lho yo yu. Loro. Aku yo loro. Kowe pun duwe. Kowe Nek gelem dadi bojoku tak kei iki. Gentong kok aja jijik. gandrungan ben manut gandrungan. Piye kata-katane? Mbuh. Aja gelem lho, Pluk. Linsan yen keling. Apa to, Mas? Salatullah salah. Gandrung kok salah. Aja gelem lho, Pluk. Wis iki ben calon karo aku tenang tok kene wis. Lakon kang bos kapuri. Wis to manuto ae ora lara. Manut apa to?
Pancen nek pisanane izin. Tapi suwe-suwe suwip. Aku iya di ngonoke, Mas. Aku ki ora tresna ya, Do, Gento. Kudu Ngerti ya tresna kuwi ora iso dipaksa. Kudu dipaksa. Loh, Masalahe, sampean kok kayak ngeyel. Wong sing iki gelem kok sampean ra gelem kok ngeyel to sampean iki. nek aku gelem iki gelem mo. Lah. Nek gelem dosa kowe. Kowe dosa. Kok dosa piye to? Ki rangsane piye to wong iki? Gendroki. Wah, wih, ra ngerti pepatah Jawa ya. Ora ngerti pepatah Jawa kowe. Kowe kudu manut karo aku. Nek kowe ra manut karo aku, tak rewangi pecah dodomu taing ludira rawe-rawe rantas malang-malang putung Sedumuk bawuk senyali. Klopo, omongane wis kaya ngono lho. Aja gelem ya Sarung. Aku wedi tenan. tenan kowe. Sik, sik to. Suwe-suwe tak suwodok. Sik kowe ngopo kon nesu ngopo? Lah moleh muni kepiye? Nggon aku nggo sebut. Loh, sik. Nyuwun sewu. Iki tak klarifikasi dhisik. Lah piye to? Kowe kosok Ngomongan lha tak suwodok. sik tak klarifikasi. Menjatuhkan harga diriku sebagai dagelan Pondok Republik Indonesia. Sik, ngene lho. Rumangsamu nyuwun sewu, bawuk iki ra saru lho. Kok iso? Zaman biyen nyuwun sewu para pini sepuh sing lenggah. Cah cilik lanang kuwi zaman biyen kuwi disebutane apa? Kuncung nek cawe dok cilik Bawuk. dadi ora saru. Tur ning Yogya kae kuwi ning majalah Jawa jenenge kuncung bawuk. Lah, Kuncung tok ya. kuncung bawuk enak majalah Yogya. Lah terus Ngene, Mbak. terus biasa iki ben lucune nang iki kok entar. Kowe dadi ngono tak jelas to dadi Wis selesai urung layak ngentai terus musuh penyanyi campur sari dan Ya delok bae. aduh dagelan bosok ngene iki. wis iki terus ora? Iki terus ora? Wes ana ndagel dhewe kono. Masalah iki kok lucu lho. Ya ndak kaya ditutup. Dah, bawuk mau dah. Wis gak sida lah, wis aku tak Aja mutong to, Mas. ora diajak. Tenan ya. Kang Mas, Kados nangku yo mung kanggo kowe diajak. silet. Suwe-suwe kok rumahsaku do nyebut ra genah. Wis intine kuwi mau ya, Do. Kowe sumingkira. Tulus nadyan neng gubuk asmara. Lembange ra bener lho, Plok, aja gelem. Tulus nadyan neng gubuk asmara. Asmara. Malah bener. Ini kalau jenenge seprelan trilogi ngene iki tek tek der ngono. Tak dar. Penyanyi campur sari marai. Repot. Kowe manut ora? Kudu manut. Aja gelem kok kae, Plok. Yen aku ora gelem kowe arep ngopo? Bakal tarudo paripeksa. Alah. Semono nekatmu. Aja gelem lho, Plok. Aja gelem lho, Plok. Tenanan lho yu iki. Hati-hati lho, Plok. Tenang, Plok. Tenang. Kowe jangan ngopo. Ayo mulai yu. Bro. Manut. Ayo mulai. Bro. Anak sini. Anak sini. Repot musuh penyanyi campur sari. Aja mandek, aja mandek. Kok cuma Tahu bre kowe. ngapa ta? Karep ning ndi? Kuber cah mau lho. Matamu PC lho. Lah nyapa? Mlayune rono diubrono ya kaya temu. Lah mandak ning kono ya petuk ae lho. Hah, nguber? Petuk ning kono petuk. Ngubermu numpak apa? Melayu, Ya ora kesel iku mlayune sepatu wis banter. ngebis. Lah, kepin didiak ora? Ora duwe. Cempluk diuber. Ayo. Lah marene. Ngapa? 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 Orang nguber bisa mrene lho. Loh, jaluk sangu Pak Robert sik lho. Ana ora bisa sangu arep numpak apa? Iya. Pak Robert. Ora iku, weh. Lah iya Pak Robert sampean. Pak Robert kok. Pantes lho dadi Pak Robert sampean. Pak Robert. Dewi beda iki beda. Lah, Pak, damel ngebis Pak Robert. anu
cemplok mun tau webe, Pak. Mriki ngawi nek sumber kencana nggih 200. Nek tiyang kalih nggih sekawan atus dereng ngopine Pak 200. Ah, Pak Robert duwe akeh. Suwun Pak Robert. Nggih. Jenengan kok mandel mawon mboten kuwat yang ngene lho. Oh, nggih pun, nggih pun, nggih pun. Suwun Pak. Ayo diber. Ayo